Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kula dherekaken unjuk syukur ngersani Gusti Kang Nyipta jagat. Dening sampun paring pinten-pinten kanikmatan, nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Amin. Sahingga kula kalian panjenengan saged tetunggilan inggih kalian para warga Gong wontene Dukuh Petir Wonoharjo Nguntara Nadi Kadipaten Wonogiri. Inggih, alhamdulillah niku Mas. Wabil khusus saged sowan panjenenganipun Bapak Haji Umar Sumarno Mas Gareng. Nggih, niki kados ketiban daru menawi piyai-piyai riyin ngendika. Inggih, mboten enten udan, mboten nanten angin, diparingi rejeki. Kula nggih gumun lho, kula nu wiwit pupuran putih seprono seprene mbok cekek demit nembe sepindah niki kula mriki. Ngoten nggih. Alhamdulillah. Niki kula syukuri alhamdulillah kula niku iso tekan Dukuh Kilat mriki petir karo kilat padha kok. Lah ning iki jeneng panggonan aja dileh, mengki tak bingung lho. Maksudku ki ya ngono-ngono lho Mas. Nggih. Dadi aku ki wong aku ngatasé aku ki ya tus Wonogiri lho. Panjenengan ki ya mambu Wonogiri ta? Nggih, kula asli mbah kula wonten ing Ngadireja mriku. Nggih, ya mung padha nyangik simbah niku ya saka Wonogiri, saka Pijiarjo, Manyaran. Dadi mboten wonten eleke yen kula niku kasarane nyecep rezeki wonten mriki wong kula niku nggih terahipun wonten mriki Wonogiri. Inggih. Saya bombong malih Mas Gareng. Terus pundi Mas? Dene wonten Dukuh Petir sampun wonten papan pangibadah ingkang elok sanget wujudipun Masjid Umar Hamdan. Niki sing kula gumuni niki Masjid Dukuh nggih. Nggih. Lah kok iso ngungkuli masjid kelurahan? Ngono ya Mas. Luar biasa kula pun ngicipi pun salat temriku wau. Sing baku ki ora mung perkara gedhe cilike bangunan nggih Mas. Nggih. Nggih. Ning kepiye oleh ngerjake ngreksa bab rejaning masjid niku wau piyambak. Memakmurkan masjid niku sing baku apik jara langit ning ora makmur ora akeh sing do salat ya 12 ngoten nggih Mas. Niki pun apik bangunane pun apik. Ning enten salah satu syarat sing dereng kok terpenuhi. Nggih. Apa syarat sing durung terpenuhi? Niki wong kula ajeng wudu banyune sih angele ora umum. Ya. Nggih, ya engko ke depan ya didandani ben ora. Nyatane kula ning kamar mandimu ya lancar kok banyune. Lah wong salwangsul lak kula pun nate matur. Membangun sebuah bangunan itu syaratnya tuh ada 4. Syarat 4 untuk mendirikan sebuah bangunan kapisan. Apapun lho Mas, tidak hanya masjid lho. Bangunan apapun tuh syaratnya ada 4. Apa wae kuwi? 3 angkatan, 1 kepolisian. Syarat mendirikan bangunan apapun syaratnya 4. 3 angkatan, 1 kepolisian. Dadi yen sampean ajeng bangun omah syarat utamanya 1 angkatan darat. Sambung rapote? Sampean bangun omah mesti teng dhuwur daratan. Oh iya, nggih. Syarat. Iku angkatan darat. Nggih. Terus sing nomor 2 angkatan laut. Hubungannya apa? Bangun omah kudu enten unsur air bersihnya. Wis tercapai masjid ya elok. Nggih. Terus angkatan udara membangun sebuah bangunan harus ada ventilasi udaranya biar bangunan sirkulasi sehat. Nggih. Lah terus kepolisian iki mau hubungannya apa? Kepolisian niku hubungane niku kalih perabot rumah tangga sing teng jero omah sampean niku. Kok ngono? Lah coba TV kulkas sampean hasil colongan gruduk polisi teko. Nggih. Dadi samu barang sing teng jero bangunan niku kudu barang sing sah, kudu sing halal. Nggih. Dadi mboten kena sok barang peteng. Nggih. Wah, niki tasakuran elok sanget lho Mas. Ning mbak-mbak jenengan ngerti. Niki lak masjid niku tegese napa? Lho, masjid iki lho genah papan pangibadah kanggo salat, gitu. Niku penemune cah TK. Lah nek panjenengan njlentrehke masjid iki kepiye? Kula sing riyilmu masjid persuku kata apa? Persuku kata. Masjid masuk ke dalam harus niatnya ibadah. Nggih. Terus jidat kita tempelkan segera sujud untuk melaksanakan sholat.
Dadi yen teng masjid niku kudu niate ibadah. Teng masjid pun nunut turu barang niku nggih mboten enak. Ning masjid mari ngijolke serandal aku wis ora sah nggih. Ning niki hebat sanget lho Mas. Menika tandha bilih panjenenganipun Bapak Haji Umar Sumarno menika piyayi sing takwa lan menapa menika selalu bersyukur terhadap Tuhan ingkang nyipta gesang menika. Nyatane diwiwiti saka rekoso nggih ta. Nggih. Mirsani Pak Umar aja saiki ning nalika babat-babat biyen proses niku hebat sanget. Nggih. Nyatane bangun masjid ora mung siji niki lho Mas. Nggih. Nggih, mboten namung setunggal menika. Tasih kathah yang dipun bangun dening Bapak Umar. Berarti nyicil ayem. Kok nyicil piye to? Mengke peresmian nanggap wayang melih. Amin. Nggih ta wong niki mau peresmian nanggap wayang kok Mas. Nggih. Nggih bakune dongake anu napa niku upama nimbali panjenengan iki mung ngentekke bakso pirang mangkok to? Mangkok ethok lho. Kok mangkok ethok. Tegese niku anggenipun Bapak Umar niku nyukuri nikmat niku lho Mas. Nggih. Tur dasaripun masjid menika diperuntukkan untuk masyarakat luas kaum muslim. Nggih. Dados sampun dipun pasrahaken dhateng dukuh Mas Gareng. Niki tegese dipun wakafaken. Nggih. Sudah dihibahkan pada masyarakat pados dipun kelola kanthi sae. Sok panjenengan ya ngono nglumpukke para kadang wayang wong gawe masjid. Nggih, alhamdulillah. Pun enten ta wonten daerah panjenengan? Sampun. Oh, wonten anu mriko pedurungan. Menika jenenge mon disesuaikan kali kahanan, Mas. Apa jenenge? Jenenge Masjid At-Tobat. Oh, ngono nggih. Dijenengke At-Tobat niku mergo jamaahe niku kathah-kathahe nggih termasuk kula niku wayang wong. Nggih. Wayang wong niku nuwun sewu ya ora kabeh ning mayoritas niku lak uripe pating besase. Delalah ketekan kiai diajari mulai saka A nganti Z terus iso gelem salat mula bangun masjid jenengke At-Tobat mergo masjid itu niku dumadi saka tobaté para wayang wong niku. Nggih. Oknum lho Mas. Oknum tidak semuanya. Oknum ora kabeh. Nyatane Gusti ngijabahi panjenengan alhamdulillah wis nindakake ibadah haji. Nggih. Kula nyuwun dongane panjenengan Mas. Pripun? Para pinisepuh, para alim, para ulama sampun paring dawuh wong yen kundur ibadah haji paribasane tekan dalem sih diamping-ampingi malaikat. Nggih. Mila sak ngendikane dadi. Amin. Mula gandeng panjenengan sih anget-angete bar kundur ibadah haji nyuwun dongane muga masjid niki reja. Amin. Niki mungkin nek malaikat kundur kok sampean melu lah ora sida ndongake. Nggih. Sik omongane sampean ora enak dirungokke. Melu malaikat lho seneng. Kok melu malaikat seneng iki tegese aku mati. Mboten. Malaikat kondur kok aku melu ki ya aku mati. Mboten ora ngono karepku. Yang kesawapan ngoten lho. Ya sawap-sawape malaikat kondur aku ya ditinggal sik. Nggih. Wong sik kepengin ngrasake baksone Pak Marno kok. Nggih. Nek pengen bakso nggih nika wonten Pasadena Caringin Bandung. Bakso Cap Semar. Arep mangan bakso tekan Bandung ragate iki luwih akeh. Lah terus piye? Lah yo kingkong ngenteni suguhane bakso. Wong arep-arep. Nggih pangestunipun panjenengan kula sampun nindakaken haji. Kula niku golonganipun Pak Marno kula golonganipun haji sokeh. Sokeh apa? Sokongane wong akeh. Oh, berarti kula terus terang Mas, kula muga haji nu ragate nggih saking mergo nggih ngeten iki barang dagel diparingi rezeki kula klumpukke kok alhamdulillah saged pikantuk jatah bidal haji. Nggih. Saiki iki ora ana Mas, yen biyen lak ngendikane melaksanakan haji bila mampu. Ning jane perkara biaya iki saiki angger wong mampu. Nggih. Nah ning sing ora mampu ki le ngenteni. Oh, antrine niku nggih. 22 taun iki. Iya, nggih. Ning kabeh niku wau wis ana jatahe kok, Mas. Nggih niat, Mas. Angger pun niat niku pun wah raketan kepiye-piye pun entuk pahala. Tur niki dana rasa ora tanggung-tanggung. Nggih to. Kala enjang sampun wonten wujudipun jajanan kuliner gratis.
Lho. Dados niki wis jangkep dana swara, dana rasa, dana brana. Nggih. Dana rasa niku nyeneng-nyenengke kados dalu niki. Leres. Lajeng dana brana niku wujud ya daharan pengagem nggih to, santunan anak yatim. Lajeng dana swara niku ibarate kados dene ngaturi kiai kinen tausiah siraman rohani niki wis jangkep. Nggih. Agama diutamake, budaya ora ditinggalke. Lho niku. Leres niki mula sesuai kalian naminipun dukuh petir. Apakah arti dari petir? Niki persuku kata nggih Mas. Persuku kata nggih. Puji syukur alhamdulillah sakmenika sampun gadah masjid ingkang agung nggih, paringanipun utawi hibahipun utawi wakafipun saking Bapak Haji Sumarno. Nggih, terus lajeng oh per huruf. Nggih, terus wadene naminipun masjid menika Masjid Umar Handang. Nggih. Niki terus tasakuran dalu menika kanthi gelar waringgit. Nggih, terus ya niki idola dalangipun Ki Bayu Aji. Nggih, terus R terakhir. Rame suasanane wong ana garenge saka Semarang. Amin. Ah perkara ana dikin barang ki urusane sapa aku ora urusan. Oh ngoten nggih. Uripe dhewe kok. Oh, panjenengan ki ora dhewe to jebule. Lah rumangsa lho. Ora ijen to ki mau? Ora. Lah kok weh lah iki. Ingeten lho Mas ana kancane wis joget nggih ta. Wong jenenge wayang endi ana Bambangan, endi ana Jakunaka kuwi mesti ana cakile lho. Wong Janakane wis nene kene lho. Cakile rung jedul iki. Oh alah panjenengan ki ora ijen to bae. Oh alah, lah nggih ngoten niku lho kok ya ora pirsa kancane wis jumeneng kok ya ora jumeneng iki kebangetan to nggih ta. Kuwi jenenge wong bangeten. Ya engko wis aku ngene iki tegese ora konsekuen. Kancane ngadeg ya ngadeg kowe. Mila monggo mriki jumeneng mriki. Kowe anggar kebacut ora iso ngadeg lho. Nggih no. Ya aja ngono to. Kok terus ndongake ra iso ngadeg. Aku ora ndongake wong aku. Monggo mriki ta. Nyakati dateng Mas Gareng mriki. Jeneng kabeh niku kanca iki kudu manunggal lair batine. Nggih to Mas? Nggih. Wadene ana pelawak ngadeg ora ditabuhi niku ra ya ora penak. Karu to. Karu mboten. Kaya culculan. Nah niku. Mangsane tak dikira ora ngerti gendhe. Wong urung metu krungu gamelan kok ngadeg iki lancang. Ketok banget yen kuwi ketok banget seniman ra tau tanggapan ngono. Ya aja ngundhomono to. Ha wetene wong urung ditabuhi, aku urung gamelan muni urung dikongkon ya urung ngadeg kok. Ning go anu lho Mas, ning malah gak ketok manja. Oh ngono. Nggih no. Kancane wis ngadeg kok. Kejaba nek mau bareng iso diringi. Mosok ijen yo ngene. Ijen kok ketok menjaluk diistimewakan kita tuh sama rata. Heeh, kok mangsane iki sapa? Wong ngadeg kok dadak diringi gamelan. Kowe gembagus. Nek ra diringi penak ora Mas? Ora enak. Ora enak ya tetep diringi baleni. Kita bisa. Ben nges ngono. Aga. Aja dipleroki. Monggo. Mapak sak dikin. Yuk. Aja ditinggal kapribat dekat timuran Mangko kekeri jaman Kaya sing eling bapak budaya kantene bener kandhas Bageke Mas. Lagi membo dadi reca. Piye to? Ora gelem ngadeg ora ubah blas. Oh, monggo lho Cak Dingin, monggo mriki. Ngadeg kok. Lho, ngadeg kudu digameli. Lah kupingmu iki bosok kok. Wong wis ngengeng ngono lho.
lho. Iki mau wis to? Wes. Lah kok yo sini wae ngene, yen panjen kowe ditabuhi ra gelem ya tak iringi. Ayo ngadeg la ilaha illallah. Lah malah budal. Malah budal. Aja. Wong kok gembagus men. Suwe aku ora ketemu karo Cak Dikin dadi kangen. Aku yo ngono kok. Nggih. Selamat malam Cak Dikin. Nggih, wilujeng dalu Mas Bayu. Alhamdulillah dalam rangka peresmian Masjid Umar Hamdan. Nggih. Oh, ini kesempatan pada malam hari ini. Mbok bilih Bapak Ibu mboten pirsa setelah Saudara Gareng itu sekarang naik haji, ini ibadahnya sungguh luar biasa. Amin. Piyambakipun juga dulu pengurus takmir masjid wonten kampungipun. Wah, elok. Sudah berapa sandal yang hilang? Niku jenengan tanglet niki mesti ngertos. Iya ta, Mas? Jane kae ganepe 7 ning kari 6. Loh, Mergo sing siji dienggo Dikin iki. malah ngejak konco. Ketoke ngangkat koncone lu ngeplekke wong. Niki tasakuran Cak Dikin peresmian masjid ingkang kala wau dipun resmiaken dening Bapak Bupati Bapak Joko Sutopo. Tuwin ditandai dengan pelepasan 1000 ekor aneka burung. Itu termasuk prestasi. Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Piye, Mas? Man bana lillahi masjidan. Artinya Banallahu lahu baitan fil jannah. artinya Sopo sing bangun masjid karena Allah, Allah akan memberikan rumah di surga yang penuh dengan kenikmatan. Amin. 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 Lah kowe iki iso ngerti, iso maca kok kowe ora ndang bangun masjid. Sing digaglak kae kurang bangun masjid. Ayo. Harus mensyukuri. Ora mensyukuri kan. Harus mensyukuri lho Cak Dikin. Atosipun sing digaglak kurang ki artine urung kecukupan lek gawe masjid ki ya kan kudu akeh. Yo ngene yen ke bangun masjid ki urung iso utawa biayane urung nyandak banguno cungkup sih. Ku yo malah nemen. Ayo ngono wae aku gedeng angger ana wong ora mensyukuri ngono ki gedeng aku. Lah ya aku rencana arep bangun masjid, yen masjid wis peresmian, awakmu tak undang nggonku. Iya. Tak undang nggonku waktu salat kae. Kowe tak dekek ning ngarep imam. Ora ngarepe imam. Mongko urut-urutane ngarep dhewe imam iki Mas Gareng. Kuwi ngarepe imam. Aku dadi jenazah. Iya apa piye? Iya apa piye? Ojo Aku kok ke rumah saku suwe ra ketemu kok arep paten-patenan. Pun to Mas Gareng karo Cak Dikin tak dongake panjang umur. Amin, amin. Ben wong sak donya mati kabeh sampeyan berdua urip. Ya ora enak no. Lah piye? Aku tok wong loro lah kowe remi kan ora iso. Kok remi iku apa? Ana wong loro wong urip dhewe iki piye iki? Lah iya, iki nggih bakune cukup ngono wae. Sesuai dengan catatan ya, atau takdir kita. Kalau sudah mestinya tengi iki tenan derek bingah saestu ning masjid luar biasa. Sing jenenge karpet masjid tidak kok mentul lagi ngene aku. Tenan ki aku ora jeneng ngelem lho, ora jeneng ngelem lho. Anggenipun Bapak Umar ngurmati dhateng para kadang seniman sangat luar biasa lho Mas Gareng. Iya. Sejatosipun panjenengan transit kalau tempat itu mboten wonten lho janipun. Ngoten ta, Mas? Mboten enten niku tempat parkir sejatosipun. Namun dening Bapak Umar, wah, lha kok nek wis napa niku para pengrawit Mas Gareng Cak Dikin arep salin ning endi diasake dadak lho niku. Lho, terus bakal kanggo permanen. Nggih niku. Hebate ngoten niku. Aku ora iso mbayangke ya. Bayangke kepiye? Yen ngono ki mau urung dadi terus aku dandan ning ngisor tenda njaba ngene piye? Apa ora dirubung laler? Ning wis saking dihormati ngene iki mulai dhewe nyambut gaene kudu total. Nggih, saestu. Mula Pak, nggih aku tenan lho, aku ki tenan lho ki. Piye Mas? Aku ki ora ngira lho ini panjenengane Pak Haji Sumarno, Umar Sumarno ki jebul juragan bakso to.
Oh, saestu kok. Heeh. Mula aja sok nyepelekke. Jerken bakso. Aja sok menyepelekke marang sak pepadaning titah ngoten niku. Kowe aku mulino mangan bakso. Nggih. Tegese bakso ki apa? Wah, lah iki. Bakso ki pentolan. Pentolan kuwi bakso. Apa yen wis pentolan ki bakso? Nggonaku ke kampungku ana pentolan karo bakso gali. Oh iya, pentolan iki pengarep. Pengarep Lah nek panjenengan pripun Mas Garing njlentreke bab perkara bakso. Bakso ki per huruf B ki bulat bentuknya, ya ora. Ning saiki wis modern Ya, bakso sing kotak barang. Ana sing kotak. Heeh. Aku yo kuwi Tapi berarti pada dasarnya bakso ki mesti bulat. Lah ya tapi tidak semuanya bulat, kadang-kadang kotak. Itu masuk bakso inovasi. Inovasi. Anyar. Jadi tidak bulat. Sok-sok kotak. piye Mas? Agar wong ora urung tau dikum ning Gajah Mungkur iki. Oh, Niku B-ne. B. Terus A. Asale saka daging sapi. Nggih. Oh, iya. Kuwi iya. sing larang. Heeh. Yen sing murah asale saka Pati Kanji. Iya. Mula sing gagal dodol bakso ki mesti wong Pati, Mas. Ah, Iya ta? oh iya, Mesti wong Pati sing gagal. Soale tulisane bakso asli Asal Pati. Pati. Ora ada daginge. ora payu. Ya ora to, kuwi omong kok. Terus niku K. Kuah sebagai apa penyegare? ya no, kuah itu nggo segar-segar. No. Nggih. Kuah sebagai penyegarnya. Nah, terus S. Saus sambel itu sebagai penambah nikmat. Nggih. Terus O. Orang tua sampai anak-anak semua menyukai. Wah. Dadi pas yo aku ki wis tuwa bakso yo isih seneng. Kok ndung metu. Wong kok ling arep Lu wong takon kok diseneni yo kene. boten ning pun dicawiske. Nggih. Kali Pak Umar pun dicawiske kagem Mas Gareng. Amin, matur nuwun. Kita bakso nggih, Nggih. terus kopi, terus teh, sego, snack dadekke sak kresek. Nggih. Kuwi turahan, Mas. Ya ora apa-apa ning jero ya awore nek Ora. Aku nek jero ora awor weteng kuwi pirang-pirang kok. Iki iso ditonton. Nggih. Yen Bapak Haji Umar Sumarno ini iki serawungi becik ana ing kampung kene. Iki beliau itu sudah melebihi dari sekedar menjadi seorang muslim. Betul, betul. Karena dengan nyumbang ini aku sing menerjemahkan muslim dadi iki kelewat saka muslim iki. Lho kok ngoten? Tegese wis luwih saka Muslim. kiai sing dadi muslim. Nggih. Arti muslim pripun to, Mas? Yo yen muslim bola-bali tak terjemahke M, nggih. menjalankan semua Perintahnya, menjauhi semua larangannya. kuwi muslim. Tegese muslim harus takwa. Ucapan yang pertama kali muncul dari mulut seorang muslim adalah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Tegese Nggih. wong yen arep mlebu Islam gak mau Nggih. Terus S. salat 5 waktu harus dikerjakan termasuk salat-salat sunahnya. Nggih. Terus L. Lakukan puasa di setiap bulan Ramadan. Syukur karo sunahe. Nah, Nggih. Terus I. Ingatlah kepada orang yang ekonominya di bawah kita dengan cara sodakoh dan zakat fitrah. Benar, Nggih. benar. Terus M. Melakukan ibadah haji bila mampu. Leres. Jadi seorang muslim harus selalu takwa dan menjalankan rukun Islam 5. Nggih, Nah, kok amin. beliau ini tambah siji. Napa? Dharma lan bekti marang agama kanthi bangun masjid kanggo masyarakat. Amin, Luar amin, biasa. amin, amin, amin. Sing terakhir ngono mau. Yen wis cukup duwite Nggih. munggah haji, melakukan ibadah haji. Iya. Tak tekoni iku ibadah haji tahun pira? Nembe wingi. Tahun wingi. Heeh. Aku 2003. Heeh. Enek lho. Kanca senimani sing wis sugih, sing wis iso tumpakane mobil apik, ning seprene ora munggah kaji. Kuwi ya enek. Oh, iya toh. Iya. Sok aku kenal ra kuwi. Oh, kenal. Wonge lagi ngadep kelir kok. Alhamdulillah aku dipecut terus cak diken.
mumpung sisa ndongake aku ya Mas Gereng. Nggih. Tur kuwi munggah kaji ku lamun kuwasa. Nggih. Tegese kuwasa yen kuwasa duwite ya iso mangkat, kuwasa kesehatane juga bisa mangkat, kuwasa pikirane juga iso mangkat. Ana lho sing kuwasa duwite ning ragane ora kuat, ora kuwasa. Ana kancamu apa? Kolik almarhum Kolik ragone wis ra kuat kemudian. Lah ya ragone. Ning ya ana lho Mas. Piye? Ana sing mula ana haji mabrur. Heeh. Haji ya mung sekedar haji. Heeh, nggih. Nah, ana sing haji iki maut ya ana. Kok rene haji kok maut? Bali kok haji malah pegatan ya ana. Aku kenal ora? Iki malah malah kude. Lek kuwi ku lelakon lelakon ki adile dilah. Sadike yo nembang sik. Nggih. Untuk memberi penghormatan atas berdirinya masjid menika. Nggih. Nembang yang bernapaskan agama Islam. Ya, monggo Catikin badhe nembang napa? Iki wasis. Slindro. Ning nang. Maka ilahi lastune se nano sewu ora jeneng kasar. Tulung cangkemmu iki cocok aja ora waton sepira jo mangap anone ilahi lastune firdaus si Allah banget. Saura-urane Mas Bayu, orang itu bisa mempunyai karya, berkarya. Ning buringku iso dadi pengeling-eling dulur-dulur liyane. Nggih. Kaya aku ki najan gak ketang siji loro ya mencipta lagu. Lah kowe iki apa uripmu ning donya ki muspro? Karyamu apa karyamu? Wong iki mbok aja sombong-sombong. Wong yen ku sombong bakal kejungkel tibamu lara. Kowe lagi iso ngarang lagu lho kok kemlintimu lho. Lho nyatane ning ndi pengarang lagu iki saiki akeh ora perlu mbok sombongke. Ha ning kowe tak takoni, lagu sing lagi kondang-kondang campur sari saiki iki sumbere saka apa? Oh, sumbere. Enak sumbere to? Lah kowe ngerti apa ora? Ora. Ha, tegese ngelmumu iki sik ning kene. Oh, enek sumbere. Dadi wong gawe lagu iki kudu ngerti anu dasar-dasare ya. Dasare sumbere lagu. Nggih, nggih. Kowe moncero kaya ngopo ora ngerti sumbere bakal ya ora apik.
Oh, ada berarti sumbernya. Nah, Campursari iki bombing diwiwiti saka penyanyi Gunung Kidul Mas Mantos dengan lagunya Gethuk. Mula Campursari iki ora iso lepas saka Gethuk. Apa iya? Lho kepiye to? Sore-sore Padang bulan ayo kanca padha dolanan. Rame-rame bebarengan kanca kabeh do gegojeran. Kae-kae rembulane yen disawang kok ngawe-awe. Kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore. Gethuk. Itulah titik awal dari lagu Campursari. Oh. Au. Oh kemelintimu lho. Jadi sumbernya dari situ. Itu semuanya. Mbah Gesang. Loh, lah sing lagu apa? Sampai gunungnya Dek zaman berjuang terus kelingan anak lanang kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore. Gethuk ya ra. Oh. Tidak bisa lepas dari unsur gethuk. lagu sing lagi ngetren apa? Sri Huning. Alah kuwi basa saya. Sri Huning Mustika Tuban Labuh Tresna lan Sabaya Pati kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore. Gethuk ya ra. Oh iya. Laguku. Lagumu apa? Dodeno gandolane Ati tekane nyulayani. Kaya kok dudukin. Joko dudu. Mulane lagumu ora payu. Asale ora kok gethuk. Wong ngambang lagumu ngambang. Wong lagumu kuwi le areng-arengane apik piye wong judule we horor. Mendem wedokan. Tali kotang. Oh, lagu-lagu kok. Lho, yang penting itu bukan judulnya, tapi isi di dalamnya. Maksudnya pripun? Lah ya tali kotang. Kaya lagune Sidorondo. Itu betapa sayangnya seseorang dengan orang lain yang najan kuwi rondo dinteni sak matine. Oh, dadi Sidorondo. Dadi sing iki ngene lho Mas. Lagu kuwi kuwi biasane ya manut riwayate sing gawe lagu. Wah, sing diserang dikene bangsa sing rondo-rondo. Men mengke sik Master Mendem. Nah niku lho, kula niku mau arep ngenake panjenengan nek gawe lagu kok judule kok mesti medene niku pripun? Karepe Mister Mendem. Nah, Mister Mendem ketoke judule elek. Tapi ceritanya ngandani bahwa mendem itu lebih kepada mudaratnya daripada manfaatnya. Jadi jerone apik. Jerone apik, judulnya memang ketoke elek. Ah, dadi Tali kotang. Ketoke judulnya elek. Isine ya gumantung sing nganggo. Wah. Kuwi lagu lirik. Lah sing nganggo ki tegese sing membawakan, anggar sing membawakan sing nganggo lagu ki ora apik ya dadi ora apik. mergo tresnane dengan seorang perempuan najan tali kutang regane gur 6.000 dinteni sak matine lho. Karena rasa kasih sayangnya itu. Ya karo bojomu sing saiki apa ya? Ngono. Terus dengar pengguyu tok. Mboten, saiki tak dikir wis tambah seger gitu. Saya sehat Mas Gareng. Oh, sing baku ki nomor 1 itu sehat. Oh, tenan saiki. Sehat itu akan terasa mahal apabila kita keadaan sakit. Paribasane karo sing nyipta jagat ki awak sak kujur iki dikonsletke sithik ngono wae. Wis komeng jebret pokoke. Nggih to? Ya iya, nggih. Mila sehat niku penting. Saniki piye? Panjenengan mirsani Cak Dikin piye Mas Gareng? Seger ta? Seger. Wah. Ning yo mbuh yen dadakan mbuh. Dadak apa kuwi? Dadakan dadi seger tegese iki bar diobati terus mendadak dadi. Oh iya. Yakin. Saiki ngene lho, Reng. Aja ngene tak bedot dulumu. Ini sekarang mindsetnya sudah berubah. Mindsetnya. Yang dhisik iki aku gak tanggapan Mas Bayu. Niku sok-sok kadang-kadang kula nyalahke Gusti Allah. Nggih. Ning sekarang sudah ganti mindset. Saiki lebih kepada pengajian. Oh dia. Nah, jadi lek malam Sabtu Kliwon nggon aku jamaah saya ada 4.000 sing siap ngaji setiap malam Sabtu Kliwon. Ngajekke kowe iki. Lho, ngajek kowe ndasmu iki. Lho, jare gonmu, aku ora nyetak. Lah nek gonmu ki mesti ngajekke kowe. Ngajekke aku lek aku modar. Lah aku ora ngarani kegiatan rutin pengajian. Lah aku ora ngarani wedene kelakon ya alhamdulillah. Lah urung-urung pikirane wis ora enak kok.
Di maneman jadi leboke kulkas barang kok. Padake jangan. Nggih, matur sembah nuwun iki ujupe tirakatan kali tasakuran. Nggih. Nggih ini Ngatur kira lagon. Menika salam kagem sedulur Sadap. Sadap napa? Sadap niku sanak kadang petir di Bandung. Oh ya. Oh nggih. Nggih. Wah nggih, benjang menapa niki diboyong teng Bandung. Wah aku Amin. main ning Bandung karo Bayu mbiyen. Kowe ra melu to? Kak. Aja ngasih. Loh, aja ngasih. Ya supaya dijak. Wis tak ajak. Tak ajak yo muga-muga nututi ya, Ken. Lho kowe melu ra kowe tak usulke lho. Ning ndi? Kowe arep ditanggap malaikat tok kowe. Aja ngedek-ngedeki ta. Ya sembrono. Sing digoleki iki ora dagelan. Lah apa? Pengarang lagu. Wah, medeni. Ora iki terusan karmu. Nggih, ayo niki nanjake Ibu Waranggono. Nggih. Ibu Waranggono cacahane mriki 1 2 3 4 5 6 7. Wah, kaya arep arisan ya. Waranggono nganggo klambi abang. Arti abang apa Mas Gareng? Abang ki ayo bangkit. Semangatmu dalam beribadah. Sudah punya masjid kalau ibadahnya ora bangkit ora semangat percuma no. Nggih. Ayo bangkit semangatmu. Leres. Oh. Terus pengrawit nganggo ijo. Ijo iki masjid bisa jodoh karo masyarakat kene dienggo ibadah. Dadi anane masjid ki iso jodoh karo masyarakat kene. Iso jodoh. Nggih. Cak dikin kembang-kembangnya. Kembang-kembang. Duwene ya gur iki cah iki. Kembang-kembang ini dasarnya rupanya pink. Iki ya tandha pitakon. Piye? Ping piro kok awake dhewe ditimbali rene. Aku tenan lho Ken, aku tak pikir aku ora ngarani kowe ngalup lho Ken. Lah ya, piye? Wong wis tuwek kok nganggo klambi kembang-kembang jan kowe kaya disawur kembang kowe iki. Aja gantine. Sinten niki? Nggih, niki kula nyuwun tulung ingkang saking Tulungagung rumiyin. Mbak Suci, ayo jumeneng sik mriki wonten kiring kotak. Ayo Mataram, monggo. Yo. Setan Bali. Sindene apa sindene Mas Bayu memang sindel unggul-unggulan semua. Piye ta piye? Ya saura-urane S1, ana sing S2. Malah sing kono dhewe kae S3 Mbak Darsini kae. Dokter. Hah? S3 dokter. Ora. Apa? Di rumah sakit pilek S3. Tak kira SD SMP SMA. Monggo Cak Dikin memperkenalkan. Ayo. Wilujeng dalu Cak. Nggih. Pakde. Dalu. Nggih, pripun sami sehat? Apik. Sehat nggih. Mau ngene lho Suci. Nggih. Aku mudhun teko mobil. Nggih. Panitia ngururui lho. Wis Dikin awake seger, sehat. Nggih. Aku seneng bareng. Terus panitiane teko karang. Heeh. Cak Dikin. Pripun Mas? Mau gareng kok saya puru ya. Aja gur ngono tok iki ya gur aja ngono tok. Aja ndang ditinggal mati Dikin ya. Ya, Kuwi gawe luwangan digoni dhewe. kuwi takon ki wong mau ya sing ning wong arep mau kuwi takon. Wong malah balik. Apa yen wis kuru ngene iki ndang mati urung karuan. Wong-wong ki wis ginaris ana garis sing urip dhewe-dhewe. Nggih. Ngono lho. Wes ayo warung nek apa? Nggih. Ora wis Suci wis ngadeg Mas. Ampun Ini ngomongke mati to Pakde. Lah, Pun iya. enten jatahe dhewe-dhewe. Nah. Mboten sah wedi. Lah wong Dikin ki maruki kok dadi jatahe dobel. Nika lho pun disiapke kerandane teng ngarep nika lho kamar mandi cewek. Saestu kula wau teng kamar mandi tak sawang iki apa alumni. Sapa sing antreyen? Mau tak Tak kira niku nek citakan roti ning kok gede men ngeten. Mau wis tak Rondo. Rondo nggih. tak ukur ukurane pas kowe iki. Apa ta kuwi?
Ya aku kan rada ramping. Wong ora sanganu. Sut iki ben ditepung piyai kene jenengmu sapa nduk? Aja suci ning suci kan ana tutukan. Lengkap. Nggih, pun tepangaken kula Suci Ovita Dewi. Nggih, wis dalem saking pundi? Saking Gesikan Pakel Tulungagung. Suci iki nandhake resik Dewi iki wong wadon. Ovita iki saka kelahiran bulan Oktober. Nggih, leres. Yo iki. Wong kudu cerdas ngene iki. Ya. Dewi sing suci kelahiran ing wulan Oktober. Terus nek apa arti kata gareng? Gareng kuwi kuwi ganteng piyaine, reng ki mentereng omahe. Iki menerjemahkan dengan kondisi keadaan. Ora kuwi. Terus niku nek Mas Gareng. Heeh. Terus nek tak dikin. Yo iki profesine dikenal sebagai pengarang lagu handal. Nggih, terus kini mengindap penyakit kencing manis. Oh, ejana. Ejana kowe. Lek gareng ora ngono lek cara aku. Apa? Gar ki saka tembung sigar. Reng iki kum-kuman pring sing ning nggon ndut. Dadi kowe iki bosok. Mbok piye? Kowe karo aku lak CS. Pring kuwi pancen disigat dikum gen kuat. Ya. Lah kuwi nggo wis kuat, nggo nutupi jenazah dikem. balik rono neh. Omahmu Tulungagung. Nggih, Cak, Tulungagung. Kuliahmu ning Solo. Nang Solo. Selama kamu Tulungagung Solo, kowe ya sok numpak bis to? Nggih, numpak bis. Lah, kowe tau petuk ora ning bis, ngono kuwi ana wong gelantungan, terus wong kelangan dompet, ngono. Kula dhewe. Oh, tau. Kecopetan. Wah. Kula dhewe. Lah pripun? Kanca iki dhisik nyambut gawene guru antara bis ke bis saka Tulungagung ning Solo. Napa nggih? Heeh. Ning saiki wis dadi dagelan ning Semarang. Lho. Kowe kepengin weruh apa? Dompetmu saiki ning ndi? Sepundi? Ning omahe dikit. Bae penadah to iki, Pak. Aku sing nyopet sing nadah dheweke. Malah berat sing nadahi to iki. Wes nyopet. Nah, weh, piye arep ngomong apa kowe? Piye gawe ngono diguri dhewe iki piye to? Anembangun, Nduk. Alah. Menapa pendidikan wonten pundi? Pendidikan. Nggih, wonten Pasca Sarjana Isi Surakarta. Pasca Sarjana S2, nggih. Muga-muga lulus tepat waktu. Nggih, amin. Contoh kaya Cak Digen niku kakak kelas panjenengan. Ya. Nggih, leres. Cak Digen wis S1 to? Pun lulus Cak Digen. Dereng. Prestasine Mas, prestasine apa? Urung diwisuda wis ngetengi wong ya. Ya ora Mapala. Tapi mboten napa-napa Cak Diken. Mahasiswa zaman dulu tuh bebas, tidak ada namanya DO. Ya. Drop out itu tidak ada. Jadi sampai kapanpun bebas, monggo terserah mau sampai kapanpun. Jane kowe saiki kuliah meneh wis iso. Kari dosene iki gelem ra nampa kowe. Ya gelem ta. Wong wis entuk pangan kok ya wis. Nembang. Nggih. Nyuwun dandang gula pepiling, mangke jawah lagon pepiling. Nggih. Monggo, yo Mbak Suci diaturke. Monggo, yo. Wasitati saking prawinasis ngeling ngono wong urip ning donya. Cak Digen. Ini banyak audien yang dari Sunda. Nggih. Kirang napa niku pirsa basa Jawi, mbok diterjemahke niku bawane pripun? Iki sing cetok. Wasito di Kowe kaya estafet. Wis dikokon kowe kok iso mlayu aku. Iki bagiane Cak Digen iki. Kaya wong Lah kula mboten saged nerjemahke. Wasito dipesan dari orang-orang pintar dalam hal ini para kiai ulama. Orang Nggih. Nah, apa mau terusan, Nduk?
saking Prowinasis. Sis, nggih. kowe lagi tekan kono lah. Pesan-pesan dari orang-orang pintar dalam hal ini ulama. Nggih. Ngelingono wong urip ning donya. Ingatlah hidup di dunia. Nah, terus lanjute. Anu. Bebasanmu mampir ngombe. Bahwa hidup di dunia ini apa? Wis kadung cul mbok turu kok. Mampir ngombe. Ibarat hanya sekedar minum. Ya. Ngono dadi singgah minum tidak terlalu lama kecuali yang ngombe niki kopi susu ati ngenteni adem. Alah. Rada suwe. Oke. Lanjut. Salat 5 waktu kudu tansah harus selalu dipun lampahi, harus selalu dilakukan atau dijalankan. Iku cagak agama opo Itu tiang agama. Tiang ki apa ora Jawa? Beda tiang Jawa ki wong. Nek bahasa Indonesia ki cagak. Wah, pekok. Kowe iki kok nerjemahke ra gelem kok ngomongi wong. Tiang itu ini ki tiang. Iki bahasa Indonesia. Indonesia. Nggih, nek sing nudu ki mau sanes tiang, ngono to? Nah, non tiang kuwi ya. Itu tiangnya agama. Nah, ngono lho. Terus pakartikang luhur perbuatan yang baik benar serta jalur Tetap jalur yang mulia, perbuatan yang mulia. Cangkemmu genti kene. piye to kok malah nusuki lho? Ah nglakoni ra gelem maido tok. Sampeyan ki nyapa to padha-padha Pak Haji kok iso padu terus ki lho. Apa Haji ki ra entuk nesu. Ora nesu ngerti-ngerti sok tek set malah. Nggih mboten ngoten Mending nesu mati gur separo yen ora tau nesu mati kabeh. Oh ngoten. Nggih monggo nesu. Ngedohkan tumindak mungkar Menjauhi dari perbuatan yang tercela. yakti urip Bahkan mendapatkan kehidupan. Kowe menerjemahkan omongane sapa? Mbah aku iki bingung kok. Manggih tentrem ya. Bahwasanya mangyo tentrem lahir batin bakal menemukan kehidupan yang tentram lahir maupun batin. Terus bejo donya akan selamat dunia dan akhirat. Yo monggo buka celuk irama langgam rumiyin. Monggo yo. yen wancine tansah
yen wajine tansah dielinge wis wajine padha nindakake agama sumantra wayahe sampeyan lan dadi wajib lakuwe pangeran salat dadi sakae agama sing waktu kudu tansah dicoba tapi istiqomah lan sing tumahiran kuwi sampurna yen bersamaan Matur sembah nuwun Mbak Duti sampun ngaturaken lelagon pepiling Mas Gareng so tak bikin. Nggih, niki nggih urun-urun ngaten Mas. Oh nggih, mila budaya kalian agama menika kudu mlaku bareng Mas. Laras Mas. Ora usah ditabrake. Ditabrake nggih mboten ketemu. Nggih, Malah kudune saling sokong menyokong. nggih saling mengisi. Mergo nek napa niku agama tanpa budaya nggih kirang ngrembaka. Nggih, Budaya tanpa agama ya bakale rusak dalane. sebetulnya dalam kehidupan manusia itu 3 hal yang tidak bisa dipisahkan. Apa kuwi? Pendidikan, agama, dan budaya. Ah. Dengan pendidikan semuanya mudah, dengan agama semuanya berkah, dengan budaya semuanya menjadi indah. Nggih, leres. Iki satu rangkaian sing ora iso dipisahke, berjalan bersama. Mula piyai petir mriki kahanane ayem tentrem kabeh Mas, piyaine rukun. Nggih. Mergo kados sing panjenengan aturaken kula pendidikan, agama, budaya kabeh dicakup. Amin. Akhirnya mbangun desane, mbangun dukuh ya kepenak utawa gampang ngoten nika. Nggih, mergo sangune mung kerukunan. Nggih. Mbak Suci wis nembang ya genti, saiki Mas Gareng nembang. Nek kula nembang. Nggih no. Panjenengan nembang tak goleke encon Mbak Wulansih ya Mbak Wulansih mriki. Nggih. Pinarak wonten kiring kotak mriki. Monggo. Lirak-lirik rerokane sajak piye. Rambut sangkul mandul-mandul diawul aduh sajak piye. Warna-warna pacakane sajak piye. Letih cemak kelakone topil pancen nyoto mali sujayane wangsa iku dadi ukurane jiwa amun kurang becik goreh rongeh sarah unge prayoga becik dipapari mung sak nyandang menganggo iso dadi gending ya Mas. Lho lah nggih wong aku nyepelekke mung sandang sak penganggo. Lah, nggih. Lah rene tembunge Jawa niku kala ajining raga saka busana. Carane busana ora apik ya ora bakal diajeni ra. Leres nggih. Ngono ya Nduk ya. Nggih Pak De. Heeh. Ajine raga saka Busana. ajining diri. Saka lati. Lah ajine saka panggung. Hah? Ajine panggung. Ajine panggung iki Lah iki sing aku urung tak pelajari. Wah, kuwi saka biaya. Kuwi apa?
Piye to, Mas? Ora pas ngono. Moyen ajining raga saka busana. Heeh. Ajining diri saka lati. Lah kok ajining panggung kok saka biaya. Kok ora pas to, Ken? Oh. Kesepen aja dipaido to, Mas. Ngomongi ngopo to ngomong rasa ya lek. Oh iya. Timbangane engko digawa ya. Ya wis Digawa apa? digawa rasamu dadi nambani loromu. Nduk, jenengmu sapa mau? Kula Wulansih. Wulan. Hasil ini Eramaka Wonogiri. Oh. Wonogiri. Di luar Wonogiri. Go ahead. Wes, Ampun ngoten to mesake. Oh, masak rene. Ken, isih kanggo kowe kene. Hah? Isih kanggo. Aku bendara. Wah, Lah wong kowe dhewe golek duit tok bendara. Ora usah kemaki. Oh, Ya, iki Ramaka ya, Nduk. Ramaka nggih. Niki ejen enten piyayi Ramaka cukup berbangga dengan adanya anak gadis seperti dia. Nggih. Pun sarjana, ayu, pinter, Nggih. iso golek duit dhewe sobone luar negeri ya, Ken. Iya. Wah, mung kurang siji kowe urung iso ngembari Dikin. Apa? Kowe lak gur luar negeri, Dikin iki luar jagat ya, Ken. Berjakan jase. Tegese muter-muter lho. Aku luar negeri sik rada rono neh. Lah iya. Niku anu luar alam manusia to. Wah, kuwi padha karo kuwi. Ya aja. Mas Gareng nyidam sari panjenengan anu gandrung Mbak Wulan. Oh. Wis ana incone dhewe-dhewe. Ya. Nggih. Kene. Iki eneng dapukane dhewe-dhewe. Enggak. Sing ngongkon lungguh sapa? Hah? Sing ngongkon lungguh sapa? Sing- Nyambut gawe iki tertib. Sing didapuk sapa? Aku Karo? ning kabeh iki nganggo aturan ning dhuwur panggung kene iki sing pimpinane sapa? Dalang. Lah kowe izin lungguh karo ora izin. Kowe dikon lungguh karo dalang. Lho kula lungguh napa ngadeg? Ngadeg no. Ngadeg ngomong. Rumangsane. Gur arep lungguh tok mbok mau nggo kursi roda. Nek ngadeg apa ya kudune ngono to Mas Gareng? Ganggu. Apa? Ki eta-eta ngene. Aku bapakmu ya Lan. Nggih. Kowe anakku. Nggih, terus Kuwi pacarmu. nggih. Wulan. Pripun Kene, Bapak? kene, duduk. Iya. Ya. Iki to sing jarine bocahe bagus, sing jarine pacarmu. Inggih Bapak. Apa matamu ora melek? Niki pacar kula pancen piyayine bagus, gedhe dhuwur, lencer kuning. Kula tresno. Kowe tresno tenan. Nggih, kula saestu tresno kalih pacar kula niki. Sol. Popo. Sopo? Popo. Sopo kowe? Kula pacanganipun Kang Putra. Prasutya. Pemainnya ning kene lho. Kok tekan kono ngopo? Ya ketoke action. Popo. Apa sing mbok banggake kowe arep entuk anakku? Kula ingkang kula jok-jokaken iki. Jok-jokke iki apa? Iki dados piandel kula iki kula jok-jokaken iki apa? Lah ya piandel. Kowe ingkang dados piandel kula saged nuruti menapa pikajengipun Rama. Kowe ngerti kakarepan Badhe ngersaken menapa? Badhe pun pethi kula saged. Badhe napa landaan? Menapa? Gareng, Nun. kowe mudeng ora? Napa? Wulan ora bakal tak rabeke karo sapa wae. Kenging menapa? Arep tak rabi dhewe. Kok ngono Bapak kok kaya ngono? Ora bocek kok. Bocek. Andene aku ditunggoni iki lho. Aku ki ora kepengin duwe mantu sembarangan.
Yen iki lakon ana kaya ngono ki terus mantu maju bacok marang-marang. Ya jasa. Wong anake kok dipangan. Oh, mosok anak dimakan sendiri. Yo Mas Gareng, ayo. Saiki Mas Gareng nembang gandrung. Sakdiken ya ben karo lenggane yo ning dapukane. Iya. Anu apa kuwi jenenge eden-eden taman reca apa piye ngapa kursi kan lenggah ngene. Iya. Ngene ya. Itu, iki dadi reca. Lungguh ngono lho tak kepenake dadi reca. Monggo yen kira-kira dadi reca meneng kok kesel tak air keras apa piye. Wis bendo. Lah wis ngono. Nah, yo. Duh, wong ayu. Mas Gareng, Nun, rusane diresiki wong reget. wah, iki pancen ora Pucare. juru taman ki ora tau resik-resik. Sawang tok. Matane Ora apik disawang. Mosok reca kok kebak kotoran. bisa ora, gandrung bisa ora. Lah ora lungguh. Weh. Wah, karepane yo nyontoni. Do wong manis, melek om mripatmu. Kusumaning ati. Kaya iki tangan ini lho memberikan kemantapan. Kaya ngene wong nandang aswaru. Asmara. Aswara. Oh, bandar utuk. Apa mong awakku dhewe wulan Dalem Kang Mas. kae lho tontonen ana ing pucuking wit sawu manuk kang lagu andum katresnan. Iya Pundi to? cucu-cucuan Endi anane lampu kok? Lampu no. Endi to, Ken? umpamane Ora omong. Tak golek ra ana manuk kok cucuk-cucukan. yo dewa Jawa Togong welasana mring wa mami isora Rasa Ora iso. gentoke. Terus rangen aku yen nggon iki mau ora iso. Nah, Mas Gareng takoni kalah. Kalah. Lanjut Jatiken, lanjut. Takoni Ken luar biasa Ken. umpamakno Besok kapan? oh piye Besok kapan ditekak lho. besok kapan katekan Aja lang. jejer lan wong ayu Jegok. Dehem kok jegok. umpamakno nakoda tanpa prau sasat sarah ing Jaladri nyedam sari as mahara Luar biasa. lebih ning atem mataku lho. Ternyata suaramu lho sampai Tak bikin wonten isi jurusan menapa? Oh tadi Mas. Wah, ben joget iki jurusan. Oke, Mas Gareng jenengan arep Gareng ini jogete sing kalah. Oh, sakmene iki jogete karo dikit pedhot kabeh iki yo. Yo laga muga pina. Ayo. Oh. Monggo Pak Wulan.
luar biasa iso nggo percontohan. Paling tidak masyarakat sini ada kenangan. Nggih. No. Aja lungguh sih Mbak Ulan. Dadi ana kenangan, dadi wah wong piyayi kene terus kelingan wah cak dikin kae jenate ki joget pancen. Kok jenate? Iki kenangan masa lalu. Cak dikin beksane hebat. Ada saweran 100.000 rupiah. Wah, alhamdulillah. Alhamdulillah, rabbil alamin. Untuk yang nembang menika. Tinggi sing nembang. Loh, kok ngekekne kok ora sopan. Ora sopan. Sing diceluk aku lho. Sing nrimo duwite aku lho. Jenenge talang, iki talang, kowe iki talang. Talang iki malah pahalane gede. Nadyan mung dilewati ning kowe ora entuk duit ning pahala. Gede. Ayo dijiko dilungke sing apik. Oh. Lek kanggo aku Mas Bayu. Pripun? Iki duit 100 iki wis wulan ora usah, aku ora usah. Nggih. Nah wis iki dikekke gareng. Oh. Gareng wayang kulit. Mas, gareng wayang kulit cuma turun iki. Urip. Oh lancang iki. Wayang wong. Masa liburan metu gareng. Meri. Kowe ra omong cek tiba terus ditemu wong ngene kok. Nah ngono. Ora iso, nduk. Oh, makasih Mbak Wulan. Wes iki jang dilebokke disimpen kok ndak selak disaut kotak amal iki. Ya ngono ta. Mbak Wulan lenggah, genti Mbak Dita Intawati sing jumeneng. Ora. Coklat abang ijo putih. Coklat putih gori matenan abang sambel goreng itu kopi putih aren. Ayo kita harus sing yo mesti barang paris barang ngopi kuda Jogja Jogja Perkenalkan Mbak, yo asma jangkep sinten? Heeh, sapa jenengmu, Nduk? Nggih, Wilujeng Dalu. Selamat malam, nggih Wilujeng Dalu. Dipun tepangaken nami kula Dita Intawati. Mbak Dita Intawati di dalam saking pundi? Saking Banyuwangi. Padha Banyuwangi. Wah, Banyu. Kanca pradesan. Heeh. Aku tak mikir kowe Banyuwangi do. Ayo, kowe kono muyir mudhara. ora yo piye? Aku ora iso basa Banyuwangi ngono kok. Bahasa osing Banyuwangi. Ayo, tak dikit. Kelen titik kabare padha sehat-sehat kabeh tak kira kau. Apik-apik biayen, Kang. Alhamdulillah. Sira mrene dhewek kan? Iya, Kang. Parang. Ya syukur kadung dhewe kan. Sun pikir sira mrene karo batang iku. Kowe takon biye aku. Biye aku. Nggih, Mbak Dita saking Banyuwangi. Banyuwangi. Tasih sekolah Sampun rampung. pun rampung. Wah, jane cak diki iki mau jatahe karo iki. Kudune Mbak Wulan karo Mas Gareng, cak diki karo Mbak Dita. Ning mau direbut atas inisiatif sendiri lho ya. Nah, sakniki cak diki tetep duet karo Mbak Dita. Mas Gareng istirahat. Banyuwangi karo Banyuwangi aku ora melu-melu lho. Mas Gareng istirahat. Jatah panjenengan mau bawa ora dianu tak diki. Nggo tombo gelo iki 50, nggo tombo gelo kok iki 50. Mas Gareng, iki 50 nggo tombo gelo. Oh iya. Nah, panjenengan wis rekoso mau. Wis bawa barang. Aku ki ngono lho, ngene iki lho. Hah? Aku kandakno aku. Lho urusane dhewe-dhewe kok.
Oh, salahe wong yang regane ngrebut gaweane wong tetane ra entuk dit. No. Yo, umbul-umbul melambiangan, mangke gelang alit sing besok. Anu apa kuwi, Mbak? Ditaruh tak dike. Wah, cocok. Wah, jan. Yo, maka Banyuwangen yen ora dikin nglepeh. nggih no. Nggih. Ayo. Ya Mbak Dita, anu cak dikin, anu ciri khas Banyuwangen ki ana apa ngerangin? Ngerangin. Nah, ngerangin. Ayo. Mas Gareng yo melu ngerangin ora ketangmu sak kemperangan, Mas. Oh ya. Nggo ngancani cak dikin. Oh ya. Ngerangin niku senggakan lho Mas, sela-selane bawa. Oke. Engko sampean bengok nyenggaki dikendangi. Oke. Oke, iya Mbak Dita. Mambiat mayone man suwarane gandeng pelambiangan. Yo, ngerangin yuk. Joget. Aku joget. Oh. Nah. Lho. Apa sing iso kowe tok? Yang ini aja cedak-cedak banget. Lah wong sing dipipi ora nesu kowe protes ngopo? Sing penting ki ora nemplek. Ini hanya sekedar ekspresi. Gentenan. Nyarambiai Nusantara. Piye? Hampa. Lah wong yo ora kencang kok. Lah pokoke mung ngono ki terus piye? Aku ora nganggo ngerangin kok. Lah aku bengok. Oh, aku darai cakil lho. Contoh nih Mas Gareng. Oh, cabang yuwun. Wah, Ngono lho, Kit. Ngono lho. Apro maju tek. ose urung kok. Den bawa ose. Ayo. Pianyu wangi gunung witan sagara. Aku maju kene lare, maju aduh. Hei, hampa. Wah, kowe ngetik sing gedang sik. Lah, piye? Ngetik sing gedang. Kowe ngene kono mesti digedangi. Aku kudu piye? Yo ngono. Oh, Ngode to. Iya. Ayo. Edan. Jane nyapa to, Cak? Hah? Nyapa? Hampa. Hang kaliwiat Sithik ning teges. Nganggo rasa. Aja hampa mergo kowe nganggo rasa. Rasa iki jaken. Ayo. Aja tak
agar apik tabuhi. Ning dudu iku karepmu kan prek ngono mau. Lho lah urung iki nggone. Oh, njaluk diprek. Heeh, dadi agar kowe pas joget balang tabuh. Ora. Karepe ngerangin kaya jenengan to. Yo coba ning ngene iki. Tanah ya. Tanah endah Kowe kok nyalahke aku. Mbok setel ya. Wis mbok setel iki. Sing nyetel sapa? Lah wong kono ora gelem mandek kok. Sing nyetel ki kendange manut iki lho. Wah aku sing mbok salahke lho. Agar keprae ra mandek kono ora mandek. Kok setel-setel mangsamu pintu wong setel. Yo. Taman Sari Nusantara Belang jangan. Wah, gelang alit. Bawa, yuk. Makasih, matur nuwun. Wah, beksane cak dikit elok. Monggo niki 50.000. Oh, ditone entuk. Nggih. Panjenengan iso joget iki mergo ana sing ngendang. Nah, nggih, nek ora dikek sing ngendang ya bangeten, nggih ta? Nek ora nek sing ngendang ora iso joget, ya ora Mas Gareng? Ah,
Obahmu iki mergo kok kendang. Ngatasé lho yo kowe kudune yo. Nah, kuwi sing jenenge wong berbudi. Wong kaya duit wong kok nyawun. Ora sopan. Bener. Wong kok ngopo gelo. Ya. Matur nuwun Mas Wahyo. Kendangane elok banget. Hampa. Damono nggih. Makasih Mas Gareng. Niki nawala sanesipun tak aturke anu nggih niki wonten nawala lumantar streaming Aji Saka